busuk rata-rata. Derata ngono lho kok. Aku tak kok kene. HP-nya wis HP-nya. Wis. Wis. Awas kok harap lho. Roll action. Taman ngantek sengkrak kabeh ngene kok. Iki ben apik tamane. Kok karek luru tukang kok. Karo kok lho ngecek barang. Kok tak golekno. Ngene kok yo ora Oh. gelem. Sarah kok kono. Pamitan kerja. Kowe nggo wis nggo tas ah? Enaknya ya. Action. Yo roll action yo. Ya Wes Pak. rasa kecangkeman kowe tak golekno. Ora. Kowe cok. Ono maksudku. Bener padha sampean beda. Wong iku wis 3 dinane. Piye, Dam? Enak lho. Mas lho lho. Mas nak kan belum nyekeli petentengan nyekeli santai wek mangan. Hei, ora ro. Menenge, Mas. Ben. Ora. Sapa iki? Pak lho soalnya namanya. Sapa iki? Mas ya lah. Lah aku yo ono. Aku ndi yo, Pak? Tapi ngene ndi yo? Iki kok asli ya? Lho, banyu kan dia. Lah kok bener lho nang kamu lho. Lah gono mang. Paling ular rawan. Yo renang. Iya lah lho. Besok ya tak gorengno. Nek korek dak anjene no. Enggak, aku suwe lho. Ono ndak yo mah. Paling lho Pak. Ah, cuma moh ora ari. Ora ada kok. Lah wong wis siap kok bange ra undang. Ndak mlangokno. Kamera roll. Wes, Action. lho, kowe ajune kono aman. Kowe njero sek lho. Benar. Wes, Action. Ngono adik, engko tak lurokno tukang kowe. Kancaku. ono. Yo kok sapa ngerti ono, aku takoni moro langsung. Ono. Sik ngene, kuwi ngene Pak. Wayah ngene ra entuk piknik kok le keberan salahno wong. Action. Wes ngono kok. Urung. Ini dulu lah, ini udah. Mangkawitan kok di Wes go wayah ngene le ra entuk piknik gak usah sik. Ora langsung. Aku kok mulai malah diamuk neu bojoku dak. Kok nek jauh bojom tak pek ae. Ah, kowe ku doyan kowe. Yo ora apa-apa. Kan dini. Udah, aku Oh, ngene Dik. Ini lho, sing ngene ora iso Dik, tapi ngene lho Dik, ngancen susane bojomu. Tak lurokno kancaku Dik. Ngene tak golekno kancaku kok ben mangkat. Kok mangkat Dik. Aku terus maturun apa rumahnya. Wong terus tinggal lunga ae Pak Joko. Opo enggak? Tenan yo, Man. Yo wis aku terus balik. Aku kanteni. Heeh. Untuk lawak terus semua. Oh, ngono. yo tak golek. Engko aku kepethuk sampean neh ha berarti. Ora usah wis ngono. Aku udah luwih. Untung kok. Ora ana tukang kok dhean nganggo ya. Sing ngomong ae. Tenan yo, Le. Yo ah. Kuapan kok ora mbok nganu malah mbok golekno. Mesti nganu kok. Yo tenan kok. Lho kok malah piknik Mas kon tukang lho. Aku Kowe kliru go. Aku iki Kalau bisa lah. tukang udah anu mau mikir di Mas. Iso dulu. Oh iya. Tukang juga manusia. Ini le, tukang
kan juga manusia butuh piknik. Wes rapopo kancaku tak kene gampang kan. Kilometer. Kene selawe kilo ya tak lakoni ngono lho. Waduh selawe kilo. Pol wadok. Ini kudu sare. Sepeda nek Gunung Tompe selawe kilo ya tak lakoni no. Action. Iku ngono wis ngono. Heeh. Iki wis urip sing iki. Angger ra delok angger klip ya urip. Ayo blogocan kok ayo. Wis Ora, ngono kok kok. wis no. Wis. Action. Yo. Sepeda. Sepedane ketok. Sepeda iku lho anu. Iki. Sogune ketok wis ngene gak? Apa lagi nih? Nyepeda nek eling ro. Kira giling. Nyepeda ning Gunung Tompe Tompe. Selawe kilo ya tak lakoni. Selawe kilo ya tak lakoni Kecil, wong Go. lagi viral. Wong aku iki kulit proyek kok. Waduh. Iya ya, ya. Ayo, wes ya. Wis. Nyepeda ning Gunung Tompe wong lagi viral. Najan selawe kilo ya tak lakoni. Lah ngaku iki kuli kok kuat no. Pakai selawe kilo. Kan Bali ya tak ontel lagi. Wah, sini. Orang ini ya pakai lo. Lo. Aku iki apa lah lu? Ini arep kono ae nek iki. Kok nek kira ini lho. Tak kira ana rine oleh. Kayak medun Aku nek anu. ini di rumah. Main game lek kan. Kok. Lah yo aku tembak ngono. Pak kok ngene. Medun ngene, Mas. Iki lho. Ya, gimana ae. Saya kudune ngene, mlaku rene lho, kudu gawe tope dintreni. Kira tukang. Kowe tak numpak motor ini kan? Pas Kel medun ya. Eh? Yuk. Hop. Nasi keceplok spion. Nasi keceplok spion. Saya awal dua yang murah banget. Ya. Ayah. Aduh. Ayah. Ajur. Ini ya. Ayo. Kamu, wes aku apa? Klip apa ini? Kenapa? Lek ono ada naik ono. Lek naik ono lho. Lah mau ngambil ndi? Nek ora home iki, Pak. Home kowe jimo Ari, aku jimo Mas Joko. Heeh. Halo, aku Mas Joko gak kuat toh. Kose ah. Baik, Mas. Apa? Lek perona aku rene. Iya. Iku ah. Hoi. Sama. Kok nek kowe, Pak. Nuwun kowe men ngono. Kowe. Waduh. Mbak, Tenten amlah lele. pinggir ah, Mbak. Kita. Nggih. Karo nyamene lagi rene lho. Nek, Pak. Ayo. Kan Anak penting deh. Lho ora janjian iki kan mesti nek tukang. Maksudnya rene
Ya, cepet ini. Undang dulu. Siap. Roll. And action. Ayo, nang lu. Ngono mang jane dak Dek mangan. Ayo. Lihat Pak. Loh, kok malah lijah? Ayo lu, iki kok malah neburi ayo. Jur pegenem. Ono pacaran mau kene. Gue Pak. Yuk, salah orang mana? Yuk, action. Ora ono ambek pacaran brono rene. Ora ono. Pak. Pacarmu sing mbok critakno nang menteri yo. Ya, dak. Calon mantune kene dak menteri dalam negeri Bapak. Menteri luar dalam. Action. Bener. Salah Pak. Salah ya. Yo, iki tulung cekno sing rata sing apik yo. Pokoke kok aja sampe do kecer-kecer, yo. Iya cekno kowe go. Kok tak jebokno ngombe, yo. Yo ya Pak. Iya dicek kabeh mosok ora kabeh. Cek kabeh tak jebokno ngombe. Wis sing apik. Siapa? Ngene ah. Kowe ekspresi ngomong ora mang. Action. Lihat. Wis. Action. Iya. Dekat dua. Ngene lho, ah. Aja piye lan ngecat aja. Oh, ngene lho. Ya. Apa ngene iki yo? Urung nek engko sak ndek ae. Pak. Kowe aja piye lan ngecat piye aja ngono mek permak-permak tok. Iya. Action. Ya. Action. Gambari love. Love ini bener. Coba ada lucu ya. Balai. Ayo. Yo. Ora apa-apa. Pasti ngene tuh duwe panah lu kalau di band lu. Ya, bilah gak apa-apa. Ayo. Tak dapat. Wah, Hilang nongko suaranya. Loh kok cuma entek ah. Itu 5 menit loh. Udah Ya. pirang detik tok. Gini loh, kandil gini ngono lho. Kandil kan gini ngono ekspresi mencetmu ngono lho. Iya. Wis. Asli ya? Ini go. Ora sak kowe ora sak cepet Iya. lah. Buki apa? Santai aku tak ada. Nah, gue apa ngono. Berkarya kayak gitu Mas. Tapi terus cet rata. Busuk rata-rata. Dia rata ngono kok. Aku ini ya. Aja rata ngene. Lu kan marmu ki digadekno apa, Pak? Enggak ngono. Lah. Ora usah lagi wis iki Ya.
Untuk tukokno sak kabeh kok. Lah kek. Ora. Wes si dialog sih ah, waduh kesel aku ora ngono. Enggak usah. Itu lah cepet enggak ngomong. Wes. Ya. Wes bar mang. Butek ora ono sik kok. Ari Piye? Nek Pak, kok sebelah HP ku tak buka. Terus piye? Terus piye? Pawan metu. Assalamualaikum. Aku langsung. Pawan metu. Maksudnya apa aku? Wes iki anu woi ora ono Pak. ora ono Pak, ora lho. Ora Dik. Mang Dik. Dik, anu Dik. Sorine Dik. Ora entuk tukang Mas. Ya kowe wis antar-antar nek. Wes lho Pak, wes ana mau. Salah lu. Lho iki wis dibuka kabeh lho. Kok mau iki Pak lho. Ya kowe nek jopo ora. Wong kaya bisa lho. Aku metu ora. Wis ana nggo pel. Wes wes. Oh ya aku Pak. Yo wes ngono. Jadi saya ngomong ya Pak. Kowe kene lho rambutnya. Ojo ah, dimang sing kono kok. Aku nggo tas ora. Enggak lah. Kan bro, aku sebenarnya besok tak buka. Apa yang buka?